Mondol boten entuk mulih. Alhamdulillah. Gak oleh mulih. Kowe mesinar dipek anak angkat utawa paling tidak dijejerno karo Mas Manten supaya engko oleh warisan saka Pak Sakap. Mboten kok. Lah napa to Mas? Ajeng ngecek geni. Ora iku rencek no kowe. Ya ora oleh nesu, wong ki ya ora oleh nesu. Sampeyan kok nyepelekne Mas Mondol to Mas Agung. Nyepelekne. Mondol niku ndagel namung sampeyan. Sampeyan lak gak ngerti sejatine sapa. Sejatine sinten iki? Mondol dulurane sugih-sugih Mas. Pak Liye treke papat, tokone loro, sawahe 5 hektar. Yo, Pak Dene tokone loro, sawahe 5 hektar, treke papat. Ora sombong aku. Pak Liye sugih, Pak Dene sugih. Rencana Mas. Nggih. Tahun ngarep sing arep dilebokne sugihan nggih cah niki lho. Kok dilebokno sugihan? Bapak Linjar. Mustiko Tuban. Dene Raden Wiratmoyo dalumangke kadhindakaken dening Ki Agung Budi Dewanto. Gagah gedhe dhuwur ates dadi Wiratmoyo. Masa yo melu. Yo melu lah anggota. Anggarane cilik. Apa-apa. Apa-apa. Apa polisi yo iso. Apa-apa, Mas anggaran cilik iso ngladeni. Adipati Sirolawe. Dalu menika katindakaken dening kula piyambak sak yuga. Kalau iki melu barang. Melu to anggota kok iso. Dene Mas Mondol. Dalu mangke kadapuk dados kula. Kula nyembur dasmu. Kok nesulat iki dadi apa? Aku pengen dadi lor. Ral. Mas Mondol dalu mriku kadhapuk dados Wiratmoyo sagung para tamu kados pundi babaring cariyos kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara nuwun. Aku wis suwi ra tau ngoprek. Lho, maksude piye? Suwi ra tau ngoprek iso apa ora? Iso. Iki kan etok-etok iki ning taman. Taman apa? Makam Pahlawan. Arep menem mbokmu iki. Taman Keputren. Iki sriune iki ning Taman Keputren ijen Mudarasa. Akeh dadi mban. Udo iki. Mudarasa udo.